Demene selewatan nganggep pula kanggo waktu loncatan hubungan urung katon salae dan cinta tegel bisa mutus suci bareng pulang anak wong dagang srabi lara ati cintane dikeceki bareng pulang anak wong dagang srabi lara ati cintane dikeceki Demene selewatan nganggep
cinta tegel bisa mutus. Sekian kula wis ngarti sampeane wong ganteng paling suci. Bareng kula anake wong dagang srabi, lara ati cintane dikeceki. Terus, kampus. Ikut nih.